Lomono. Tak rungo-rungokake saya ngabangake kuping suaramu. Kowe arep gawe tentreme negara Ngastina karo negara Ngamarta. Nanging kudu nggo tumbal Narendra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna karo Resyanoman pandhita saka ing Kendali Sada. Kowe iki pendhita capopo Lomono. Sing jenenge pendhita kuwi kudu ndirasa welas asih marang kabeh titeng Gusti kang murbeng kawasa. Lah kok kowe arep gawe tentrem dadak nganggo tumbal nyawane menungsa. Kuwi jenenge pendhita capopo kowe. Ngerti aku Narendra ing Mandura Prabu Baladewa ya wis tau dadi pendhita julukan Kursi Jaladara. Nanging sipatku ora kaya kowe kuwi Lomono. Arep picek matamu budhek kupingmu. Kowe kudu ngerti yen Narendra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kuwi adine Narendra ing Mandura Prabu Baladewa. Kowe arep ngajab patine Narendra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Padha karo kowe ngajab patine Prabu Baladewa Narendra ing Mandura. Wis, aku ana kedadian apa ing negara Ngastina? Aku ora bakal melu campur, luwih becik aku bali nang negara Mandura. Wis ngono kuwi.